Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadatsul akbar. Ma iku apa? Al-hadatsu utawi hadas al-akbaru kang gedhe. Jawab, huwa utawi hadas gedhe iku kuluma saben-saben hadas iku kuluma saben-saben perkara aujaba kang majibake apa ma al husna ing adus. Soal mal hadatsul akbar, hadas gedhe niku napa? Jawab, huwa kuluma aujabal husna, hadas gedhe niku nggih barang sing majibke adus. Hadas sing majibke adus niku hadas gedhe. Kaya ngajeng kala mben niku lek hadas cilik iku apa? Hadas cilik iku barang sing majibke wudu. Hadas gedhe niku barang sing majibke adus. Iku jenenge hadas gedhe. Soal maladzi yujibul ghusla lajeng ma iku apa alladzi utahe perkara yujibu kang majibake apa ma'al husna yujibu kang majibake apa alladzi al husna ing adus. Napa barang sing majibke adus niku? Jawab, al janabatu wal haidhu wan nifasu wal wiladatu wal mautu. Utawi barang sing majibke adus iku al janabatu jinabat utawa junub, wal haidhu lan haid, wan nifasu lan nifas, wal wiladatu lan nglairake, wal mautu lan mati. Berarti mati niku majibke adus. Sing wajiban ngedusi niku ingkang sugeng, sing sih urip, sing mati ngono ora roh. Tugase sing urip. Mal janabatu hiya al jima'u wa nuzulul mani. Lah terus lek jinabat niku napa? Niki soale ma iku apa al janabatu tawi jinabat. Terus jinabat kuwi apa? Jawab, hiya utawi jinabat iku al jima'u, jima' wa nuzulul mani lan metune mani. Niki ingkang dipun maksud janabat utawi jinabat. Niku jima'. Jima' niku bersetubuh. Bersetubuh niku tubuh dua didadekne siji. Mbuh metu apa ora, angger mlebu ya niku jinabat. Wa nuzulul mani lan metune mani, mbuh kanthi dalan jinabat utawa dalan ngipi utawa dalan pripun. Kok metu manine niku majibke adus. Ya lanange ya wadone. Soal mal haidhu ma iku apa al haidhu utawi haid. Terus sing haid niku napa? Jawab, huwa adamu al khariju minal mar'ati ba'da tis'in sinina ala sabilis shihah wal adah. Huwa utawi haid iku adamu getih al khariju kang metu apa dam minal mar'ati saking wong wadon. Oleh metu ba'da tis'in sinina ing dalem sause umur 9 taun. Mau ala sabilis sihati ing atase dedalan waras dalam keadaan sehat wal adati lan kaprah. Haid niku darah yang keluar dari seorang wanita setelah ia berumur 9 tahun dalam keadaan sehat wal afiat. Niku jenenge darah haid. Kaum wanita, kaum hawa kudu ngerti masalah darah-darah niki kudu ngerti. Soale piyambakipun gadah tetanggungan mengke menawi haid niku terus pripun niku. Mumpun
pun lazimi bagi seorang wanita. Soal man nifasu ma iku apa nifas utawi nifas. Nifas niku napa? Huwa adamu al khariju minal manati aqil wiladati. Huwa utawi nifas iku adamu getih. Al khariju patidam al khariju kang metu apa dam minal mar'ati saking wong wadon. Oleh metu aqibal wiladati ing dalem ngiring-ngiringi mana. Nifas niku napa? Nifas niku getih sing medal saking kaum Hawa, saking wong wadon. Sabibaripun nglairaken niku jenenge nifas. Setelah ia melahirkan keluar darah. Mangke njing ben batas-batasnya sampai kapan? Insyaallah ngene pelajaran-pelajaran ingkang badhe dugi tambah dipun perinci malih. Darah ingkang medal saking kaum Hawa saking wong wadon sasampunipun piyambakipun nglairaken. Niku jenenge nifas. Nah nifas majibke adus. Soal madza yahrumu alal junub. Madza utawi apa ta perkara yahrumu kang haram. Apa ma'ala junubi ing atase wong kang junub. Terus kanggone wong sing junub niku ku haram nglampahi napa mawon. Jawab yahrumu haram alaihi ing atase al junub apa as-sholatu sholat. Kangge tiyang junub niku haram nindakaken sholat, sae sholat sunah napa sholat fardhu, ada napa qadha niku mboten bareng haram. Wa tawafulan loro tawaf mboten oleh tawaf. Wa masul mushafilan telun demek mushaf. Mushaf niku mbuh niku rupa napa mawon tapi wonten ingkang wonten tulisanipun ayat-ayat Al-Qur'an niku jenenge mushaf. Wa hamluhu lan gawa mushaf demek wae ora oleh apa maneh gawa. Wa qiraatul Qur'ani lan papat maca Al-Qur'an, maca Qur'an nggih mboten bareng. Maca Qur'an tidak boleh. Pada saat niku, pada saat piyambakipun nandang junub niku. Kok durung adus gedhi, masuk enten nindakne bengi tekan esuk, ngoten kok nembe adus gedhine niku esuk. Niku piyambakipun nembe mentah saking leh nandang junub. Wal muksunan limo meneng oleh meneng fil masjid ing dalem masjid. Bareng tenang sal. Soal madza yahrumu alal haidhi wan nufasai. Madza utawi apa ta perkara yahrumu kang haram apa za alal haidhi ing atase wong kang haid wan nufasai lan wong kang nifas. Terus tiang haid tiang nifas niku haram napa mawon? Jawab as-sholatu yaiku haram salat. Wa shaumulan haram poso. Pamalan perkara yahrumu kang haram apa ma'alal junub ing atase wong kang junub. Tiang haid tiang nifas kaum Hawa niku haram salat pada saat niku pas haid pas nifas boten pareng salat. Boten pareng poso. Lan napa-napa ingkang dipun haramaken saat kanggene tiyang junub niku nggih haram. Berarti haram tawaf, maca Quran, demek mushaf, nggawa mushaf, meneng teng masjid ketambahan niku. Niku haram kanggene haid wan nufasa. Wong haid, wong nifas boten bareng nindakaken niku wau. Pramila menawi rampung pas ngoten-ngoten kan kaum Hawa niku ibu-ibu niku biasanya kan terus do nindakne qadha poso, nyarutang posone. Nalikane netepi pas wulan Ramadan, lek salate mboten dipun qadha keranten apa? Keranten salat niku rutinitas tiap hari, lek poso niku kan arang-arang. Makane beda antarane
kewajiban kanggene salat, kewajiban kanggene poso. Poso wajib kan arang-arang setahun mek sepisan pas wulan Ramadan. Dan iki lek haram berarti nggih niku sesuai kali hukum ingkang awal, lek barang sing haram niku kapan ditindakne niku angsal dosa, tapi kapan ditinggal niku entuk ganjaran. Tapi larangan, lek wajib nggih kalih awal kolomben nika, lek wajib berarti harus dilakukan. Dan bagi siapa yang melakukan dia akan mendapatkan pahala, dan bagi yang meninggalkan akan mendapatkan siksa. Iki kaitane kalih rukun-rukun Islam ngajeng nika wau enten wajib, enten haram, enten sunnah, enten makruh, enten mubah tibae anjoke tenggene diantarane niki mau. Diceritane napa dijelentarane kalih Mbah Musonep kathah-kathah niki mugi saged dipun pahami. Mekaten kita tutup alhamdulillahirabbil alamin wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.